Mah, Dalem sayang, enten apa to ya? gekno kopi ngono lho. Bentar to, liatin mama masih ndondomi kotang iki lho. Bekase mbok lori mambengi lho delon jepat kabeh koyo ngene iki lho. Mbok tuku sing anyar ngono. Tumbas lagi, oh ya eman-eman duite to ya, kena mbungke ngopi, kena mbungke tumbas rokok, kena mbungke mancing ya ta? Awakmu kok pengertian ngono, Mah. Dadakno. Kok sik kena dinggo ya iki? Selama masih bisa didondom seperti ini ya masih bisa dipakai to sayang. Duh, Dlan. Malah kayak kembangan, malah nyuni banget iki lho, Dlan. Ya apik no. Sama tumbang di toko sing ngene iki no gak ada. Ini limited edition. Yo ora enek kotang dredet tak. Sama mau kemana itu? Arep mancing. Mancing lagi. Ya wis nang berangkat. Ya, Nyapa? gasnya habis. Ora enek dhuwit lho, Mah. Gak ada uang. Terus gimana? Utang sik kono lho ning warung. Terus aku tak utang Mbok Dermi ya. Terus tak janji kapan? Minggu ngarep. Wis tak budal mancing ya. Hati-hati ya sayang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anjay.